Jan luar biasa. Ya, alhamdulillah. Ki tarup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong ki mau. Krono. Mas aku nek Mboten, mboten. ngedap-edapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, Ing so Ibu Hajah Fitri. Ibu Hajah Fitri kersanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Heeh. Saya-saya dalu menika tutup giling. Heeh. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Jo. Alhamdulillah. Mak cange Yu Limbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyol terus. Wit wau kula rungokke mriko kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontone ora iso guyu. Ampun melih kok dalang, ampun melih kok nggen wayang, nggen campur sari. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Humor. Nggih. Mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalu menika. Nggih, luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton ini tekan buri ngono lho Mas. Wah, biasa ngriki Ngomongnya. nek sing delok rame kula ora gumun, Mas. Sebabe? Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti Ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. Niki sing iso diarani innamal a'malu binniyat. Artinya? Niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga berbagi kebahagiaan dan berbagi kesenangan. Betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki, Allahumma. Amin. Niki Mas. Iya. Kula seneng buk apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas Kluthuk Cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki Cobi. Aku jane moh tekol, Pak Kanto. Ini rada maju Sik to ben kena omonganmu ki. lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh Lah, teko ki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk, teluk tutup giling iku ya. Loh, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah to. iya, buka ya dhewe ra roh kok roh ditutup ki terus piye? Loh. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi, Mas. Ora, iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam Minum air. ya wetenge apa kembung ya. Mas, ngene lho peribahasa, kuwi peribahasa. Ngeten ngeten ngeten. Sampeyan ki nek bengi iki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampeyan ora melu lho. Heeh. Pak Haji Rudi iki karepe Budal sapa? karo Mas Kangko no. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah iki bengi iki. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ora ndonga sing elekno nyapa. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbak pusi mek aku tok dadi. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Ah, piye? Panjenengan iku mimpin yoga sak menten kathahipun. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggal jawab Waranggono, nggih. Sik diwe tanggung jawab pemusik, sik diwe tanggung jawab tukang sound, tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan tuh pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Lah lek abot nyapa dilakoni. Lho, Wong Piye to, urip iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arep kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Ngono Kaya lho. ruru wae kowe. Wong lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane Jak omongan kok jare terus. Klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi ki ngejak seneng. Dum-dum sedekah, sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Dono rasa. Ha-ha. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora Kuwi seneng. mikir. Loh, mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Iki lho, iki lho, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Dangkal, dangkal pikirane dangkal. Sampean ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Eh? Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya ruru wae kowe iki. Loh. Iki cangkemmu ki jane. Wong dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi, nyapa aku melu mikir barang. Iya, ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen lingguh, teng ngadeg koyo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud Jok Klitik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab apa? Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo Komunikasi biar enak kok. Aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe ben iso cetha ngono lho. Ngajeni. Ngajeni ngono lho. Ngono. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang Eko lho, aku apuk pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido, Mas. Gak. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono kuwi butuhe golek seneng, eh. Butuhe golek seneng. Seneng opo? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Meneng aku e. Lho, ora meneng piye engko nek aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Weh. Penyeh. Omong ora bermutu blas. Weh, aku padahal ngomong tak toto lho, Mas. Iya. Lele. Jajal omong sing bermutu. Pak Kangko, Dalam. Dalu menika mujudke Sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbalin jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi, saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ana buka, ana tutup. Mulane kala wingi menika buka giling, Nggih. Alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring panghibur dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah mula wondene kaya Mas Kangko karo Keng Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to, Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Iya. Mas. Saka Mbah Sukron medun ning aku. Ya. Leres, leres. Apa lek tunas ki mesti apik? Lho, Tebu ki. nggih. Nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo. Urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, cengengesan kowe. Aku ora kok- ngerti, iki ora tebu tok, iki rencananya jagung ki somben subur. Lah sebabe, Mas. Diuyu wong sakmene iki lho lho. Iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batinku ki sapa kok madhep rono kae. Penonton Eh. wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki. Kowe ora mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Rene, rene. Kene kene tak kandhani. Pangapunten, Mas Kangko. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi raos hormat para kepemerintahan Forkopimcam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI TNI Polri nggih lenggah. Kepala desa yang Nah, dikasih kalau. Pak Juwanto, Pak Lurah yo rawuh. Berarti ini salah satu bentuk srawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomong aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku iki padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora omong kowe? Nandur tebu ki telu ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning ki tak tandur. Iki lho, kowe omongmu ki ora kena dicekel kok iso. Lho, omongan cekel ki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Iya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Biyen mulutmu adalah harimaumu. Nggih. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing Bener-bener iya. nglarani ati. Komen iso. sing larani ati, kowe Kena kena pasal. ITE. Bener. Iya Pak. ora? Undang-undang penyalahgunaan Iya. ITE. Bener bener bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Nek lak ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Lah, Urung mesti sing mbok kuwi. Lah apa iya? Ajining diri Saka lati. berarti lek dirine latine apik, Dirine jati dirine ya mesti apik. Kowe roh bupatimu. Eh, Bupatimu ngerti? sapa? Pas Giri Sancoko. Bupati Ponorogo lho kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasah omong kuwi, wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Iya ora? Iya nek Urung mesti. Urung mesti, kabeh urung mesti ya. Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka jati diri. Jati diri. Hati-hati lho kowe lek Ning lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga gumantung saka Busana. Nah, Nah, iki gandengane. Nah kuwi lho. Ajining Raga Raga saka busana. Saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan. Sepaton gilap. Terus Ajining raga saka busana. Berarti lek busanane apik, Mesti tumindake ya apik. Urung mesti, nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo, nggih sepatu gilap. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing ngomong sapa? Mbok Ajin iki ragane kaya ngono. Ketoke kaya sing dadi provokatore demo Pati iki to ketoke. Iya, nek tapi ki ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi deloken saka perilakunya. Ora disawang saka njabane. Tapi jerone, dalam bahasa Inggris mengatakan but look from the outside, but look from the outside. Don't look from in Don't look from the outside, but look from in the heart. Uwe. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam Iki lho, hatinya. iki lho. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu Lho jenius. iya no. Kudu berpikir ki kaya ngono. Oh. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lu ngono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis nggon putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wowoan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, iya. Berarti wowoan Ora ceblok adoh saka wite. Urung mesti. Lek gondol codot kaya adoh wite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Urung mesti diterapne iki bener. Kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. Urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal lanjaran yo. Kae lak nggon sponsor kae. Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduh ngono lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo? Iki pepatah wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti, tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari kuwi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. Kok saged? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon guru wedok nguyuh ngadeg? Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Wong dijak omong kok iso kon Dadi rong mesti. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang bersenang-senang kemudian kaya bengi iki. Proses. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Awake dhewe iki flashback tahun 2020. Nggih. Flashback apa? Tahun 2000 20. Musim napa nika? Corona ta? Corona, oh, Covid, Covid, Covid. Berakit-rakit dalu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora selamat ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti, Pak Kangko. Urung mesti. Pak Kangko. Dalem. Urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas napa? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe roh kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial, dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu, dengan riset penelitian saya di tahun 2025, bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. Lehmu tuku riset ning ndi kuwi? Pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset. Riset ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak omongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gething kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Eh kene ngono. Kowe gak kemaki. Piye lehmu neliti piye coba? Wong ki syukur lan ora iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede. Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang? Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakabi keluarga. Itu tanggung jawab Tanggung jawab presiden wong rumah lanang. tangga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Oh, contohnya, Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik, sik, sik. Kowe ora ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arepe tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra penak iki omongane iki. Sik, ana tembang iso gelar iso gulung. Nah. Nek ayu, Neraka, Pak. Nek elek, Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik ngemak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut trimo. kodrat. Ora manut kodrat, kurang trimo. Nggih. Ya apa ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiru yoan. Ya disemir. Malah semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan dek nggletak. Pas bal-balan wingi. Bal-balan dek ingi. Lho, Lah kok lah dek bojomu gletak piye? Turu ning kono. Rambutnya semir. Semir ijo. Akhirnya, Mas. Ndase pangan wedhus. Dikerasukan. Wah, kira suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki napa mboten? Heeh, iya. Meripat wis blalak-blalak. Riset. Sakara wong wedok sik kurang trimo sik template lensa template plastik. Ah, iya, bener. Karepe ben saya Ben saya apik. Softlens, softlens. Softlens. Heeh. Ki napa mboten? Ah. Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa tes, Tanpa baterai. Batu. Wis kurang apik apa? Iya. Irung wis bangir sok kala sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh. Silikon. Silikon. Iya. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon no. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dledek. Minggir ngiwa minggir nengen. Barang foto keluarga malah kayak kalong ya lah. Kaya Ya ora? apa iki? Untu wis miji timun sik kurang trimo template kawat. Masya Allah. Sik dikawat sik dibegel. Masya Allah ya. Eh? Ya. Ya ora? Berarti Wong wedok iku kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu kuwi. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu Neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa ki mau? Kowe apik. Iki wong wedok. Wong wedok ya. Apik. Heeh. Oh wedok ya Wong ngerti elek. aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki wong wedok Contone wong wedok elek contone sapa? Samini karo Umi, Sapa kuwi Samini Umi? Tukang masak. Kaya ngono. Nyapa nggih Samini barang iki lho. Karo aku Loh. ngene. Kabeh ki lah nganggo alasan. Nyapa Samini karo kuwi mau kok. Umi, Umi. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Nah. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Manut. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun Swarga. Wong Nah. elek. Wong elek swarga. Nek wong ayu Neraka. panjenengan mireng, Mas. Ya, ngerti aku. Nyata. Wong ayu, Neraka. Wong elek, Swarga. Pertanyaan aku. Lek tekok sing angel, iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu, wong ayu, Neraka. Neraka. Elek, Swarga. Saiki pertanyaane. Lha apa, Pak? Jagung bakarane lho ya. Nggih, Apa kuwi? Tanggung perkarane. Heeh. Pertanyaan Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Isa tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek Swarga. swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitrianingsih sing duwe gawe iki ayu wae elek? Lho, wong enek lho, wong enek. Mas Kangko, Apa? Aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis Muni ya selesaino dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan ayune ora Ayu umum kaya ket sore. ngono. Anu. Kowe Ayu apa elek saiki pertanyaan? Ayu kuwi neraka, elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong Ngene wae saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. Lagi. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Ayo. Ayo. Ayu apa elek? Ayu apa elek? Kowe ra ingahingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Lah iya. Saksine piyayi sak menten katahe kok iso. Iya, nyata apa. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? Rene yo kowe, ndang ngetok rene lho. Nah, ya lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono. Nggih. Kangkong mbok liyane kuwi to, Pak Kangko, Pak Kangko. Ora iso. Ngono. Ora iso. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo, Bu Fitri, Bu Fitri. Lah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok, wedok. Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya, kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing Ora pilih konsisten ki, ora konsisten. Ora ki. konsisten. Ayu apa pelek, karek milih to? Anu, ayu, ayu, ayu. Ayo, berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing boman neraka. Anu, Pak Kangkon, nyun sewu, klarifikasi niki. Klarifikasi piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling, nyenengne wong akeh, nanggap wayang nimbali jenengan, terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh, akhirnya swarga ngono lho. Dadi Berarti nerakane mung dilu. Anu, nerakane mek diluk tok ngono lho. Dadi nerakane diwakili bojomu ya. Eh, cangkemmu. Aku ora melu-melu e kok iso mbok ketutke. Diluk wae. Diluk ae lho. Aku ora melu. Neraka kok wakilan. Lah, mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Eh, mosok bojomu ra gelem diluk tok. Dak, oh mangsane. Diluk tok. Ngene iki lho, pangapunten, Mas. Ah, iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi, Bu Hajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Lajeng benjing dipun masak gawe panganan, dipangan sakmene mbane jur barokahi. Duwike nggih mbayari yoga, sinden, tukang sound, panggung, sesuk dikekke bojone barokahi meneh. Barokahi meneh. Sik dingge sangu anake, nggih jajan anake, jajakne kancane sak sekolahan, sik barokahi Barokahi meneh. meneh. Lho, kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamangka asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah, dicontoh to. Kok ro kowe? Lho, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok Kaya iso ngene. Tasakuran e, rumangsane piye kowe iki? Ayo. Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho, kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho, sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi, lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Ro ra kowe? Lho, aku ora ngerti, ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur, kayak dendam kok karo Aku lho sampean. Ngene lho, ra teko mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Apa? Pak Rudi menika Rudi, ha. Nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih, sinergi kalih jenengan, Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tak tuk gathuk, nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lah iki lho. Nah, ngono jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya, entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke Ora tiba-tiba. Ora tiba-tiba, ya wis. Sik Ya, kuat kowe. to olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, yo, nah, muni yo. Pak Rudi menika wis pas, mergo napa, asmane Rudi. Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani. Terus? Wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa, Jawi, Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Dagelan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis Kok nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Rene. Dagelan sing nemu asam urat iki. Lah, wong ki yo ana larane. Kakean iki ngono kuwi. Ayo wis rasah iki. Wis gunem ayo iki. Gonta ganti. Alah, cangkeme. Ya kene ndang muni. Coba tak ganti ngadeg sejek. Lho, sing gonta ganti sapa, wong karo sampean terus kok gonta ganti ki piye? Ganti liyane kok, Bro. Saya emang ditekoni pundi daleme Tulungagung. Dalah. Dadak omong kok ndi. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya, tapi ki contoh mase iki lho. Nggih. Jejeg Aku wong Jejeg. serius lho, Mas, mbok kira ora serius. Prinsip ki penting. Happy wife, happy life. Wah. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Ono. Pak Rudi menika teng Inggris menika pun suwi. Kowe ra ono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Aku malih. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Ro Rudi ki ru ki ro. Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok golek. Jawa, Jawa, Jawa. Loh, Jawa ki njikuk saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho, Mas. Oh, ngono to. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti nek Jawane ro karo do. Do. Ah. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat Sekawan. Karo do. Hana caraka do. 6. 6. Papat karo 6. 10. Papat karo 6 angkane 1 karo 0. jumlahe 1. Yen digoleki menika jodoh. Judone. Jodone dadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu jodone jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Wah, Iya. elok elok. Berarti apik ki. Ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki Kangko ki Kang ki ko ki ko. Oh, Hono Kangko Caraka. Kang ki digawe ko. Ko. Kone tetep ko. Ko. Eh. Dadi hana caraka 5 karo ko 5. 5, 5 10. 5 10. 10 angkane 1 karo 0. berarti jumlahnya 1. Jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange, insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku ki ra ngerti nek sampean duwe materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti kuwi gampang haus ngene iki. Iya. Wong lanang. Alhamdulillah. Iya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. 10, ya. Temune ya jodoh. Jodoh. Nggih. Terus sing ditandur Sing ditandur tebu. Tebu ki te ki to, bu ki bo. Bo. Hana caraka Top pitu. do, top pitu karo Pitu, bo. Hana caraka data sawala padha Padha jayaya jayaya, maga maga bo. 18. 18. 7 karo 18 Selawe. Selawe iki angkane 2 karo 5. Jumlahe 7. 7 yen digoleki jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Loh loh loh. Jodone asile tebu Dingge nanggap Mas. Nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Kangko. Dadi jodoh ki rejeki kabeh, Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibone jodoh kabeh. Jodoh. Loh loh loh. Napa rejeki sik ning aku ning sampean? Iya. Napa jenengmu? Klitik. Klitik iki kok karo to. Nggih. Hana caraka ko ki 5. Nggih. Karo tik kita. Hana caraka data. 5 karo 7 12. 12 angkane 1 kalih 2. Yen dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Lho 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 lho. Dadi. Lah kok kene iki? Iki ramalan Jawa. Ah, ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati-hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iki. Iya, 12 ki angkane 1 karo 2 jumlahe 3. Nggih. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Lho, aku tiba. Tiba pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki. Kluthuk. Lah kuwi. Kluthuk ki ko karo to. Ko 5 to 7 7, jumlahe 12 12. 1 karo 2. jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa, Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Tilu. Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha tibane telu. ya telu. Lah iya, rumakno. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh lah matane. Lah patine didhisikne, Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik sik sik, piye Mas jajal? Nek aku mau piye jajal? Ah, Jodoh rezeki Jodoh rezeki pati. Berarti keri nggih. Kari, heeh. Jodoh rezeki Rezeki, pati. pati. Klitik. Lidik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Ah. Wong kuwi karek nglakoni urip, iya. golek jodoh. Ah. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Rezeki, ah. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, Ah. pati manut Gusti. Manut Gusti. Niki pripun wau? Heeh. Pati jodoh rezeki. Heeh, pati. Pati jodoh rezeki. Rezeki, ah. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya iki matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Iki lho wong iki nek keweden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Ah, iya, ah. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Nggih. Dados sekedar Nggih. untuk napa nggih merefresh suasana. Iya. Ngoten kersanipun kepenak. Iya. Kyai Kediri itu lunak. Lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, Lakon. lakon nggih gatekke. Gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ah. Ngampil kalih napa setunggal? Ah monggo. Sampeyan apa pira? Sembarang. Oke, siap siap. Anu tak golekke sing rada anu cantik kowe. Kene, Nduk, Nduk. Kene, Nduk, sampe, Nduk. Eh, kene. Iya. Kabeh. Padha nelongso jamane, jaman rekoso, urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat aja peteng Yen dikongkon ya sing temen. Oh, langsung tak duetke wae. Kene, Nduk. Siji loro. Oke, no niki no. Oh, karo Mbak Retno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah, miket mau kemulan terus kok, Mas. Jane sinden apa arep antri cukur. Eh, kok kono ya angin ngebes ora umum e kok iso kene. Rek, ayo rek, mlaku-mlaku ning Tunjungan. Rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, sapa gelem melu aku? Cak, ayo cak, golek kenalan cak ayu. Yo, kuwi apa to kuwi iki kok iso? Kae lho bagiamu kae lho. Tunas tebu kae lho. Eh, ngono diopeni. Gak karo iki to. Ora, iki sing kene ya kene, wis kalah dhisik kok iso. Ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho, kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kaya padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Bah, kayak penyanyi dangdut ya. Gendang gelem ora? Eh, iki galak ya, Jok. Eh, pertama galak ning matnongko sesuwi Nyokot. Pada iki kowe. Ora ngerti kok kowe mangsa. Oh, iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih, leres. Serasi. Anu ya, serasi, Nduk, ya. Selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi, apik. Nggih. Rudi ki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bungah. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya, Nduk, ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya, Nduk, ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Nggih no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam, Nduk, ben rodok beda. Oh. Ae besok ben duwe anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko arek dhewe. Ngono. Emosi terus kaya Pak Rangko. Ngono ya, Nduk, ya. Ya, Iya, ngono ya. Mas. Ben apik ngono. Bocah kok ayu nek koyo ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang sewu lho. Iki bojoku ndek ngene nang sewu, Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio macan. Nggih, Terus enek trio Libels. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua Serigala. Dua Serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gawe nek grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, Sweet, sweet urin itu apa, Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa kuwi? artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. Weh, ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kangko. Ah, piye? Mawi penjan pirsani kados pundi? Ah. Dedeg piadegipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamaratih. Alhamdulillah. Iki lho, Oh, iki Nduk. kaya Bagaikan dewa dan dewi. Kumajaya karo Kumaratih, sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba-coba. Abimanyu. Apik, apik. Abimanyu, apik. Oh, Abimanyu. Iya. Anakmu sampeyan nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik lho, sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne kok. Lah, ya mirip kan anake. Ya mirip Eh, toh, saya. bener. Ya Anoman kok kaya Eh, sampean ngono to lah, Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Coba, Nduk, anu tak kepengin ngepenakke nggon murungrung piye coba. Rungrung rung rung rung. Eh. Ah, nembang. Eh, bojo kula sumeh lho, Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu, ngomong guyu. Iya. Ah, lek sumahe kalah karo bojoku iki lho. Heeh. Bojoku iki ning omah guyu, Lah. ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok ning ngene. Mangsane kok iso. Malah Coba penak coba. to nek kentir. Welak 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 ya welak. Aduh, Apa to, Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya Pamit aku ya kena. Yen ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa toh? Ayu nih ramjak ayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya tak mlindi. FIFA, FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Ah, sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok apa ya ngono. Mas? Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimas Sida Asih. Weh, jan luar biasa. Komo Jaya, Komo Rate. Nggih. Komo Jaya, Komodo. Dadi Awakmu komodo tadi pancen sampean kok ro lagi gampang melet, Mas. Iya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan. Diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampeyan. Apa kuwi? Sik ning kene wae, tak pundhutke. Surprise ya apa leh? Kok Aku ngelek? dikei surprise. Kene. Surprise ya apa leh? Tak pundhutke Hadiah toh. iki limited edition. Weh. Wih, Iki saka Singapura Apik, Mas. asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe ki wae. Oh, Mereknya ya, Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? Ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya Nde sedotan. Wae ki ora Harganya berapa itu? Oh, aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Lho, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klontok. Wah kaya joro sandong. Ki, Terus ki, diajeng terus. Balik nang nggone mbaknya, Mbak. Ini kene tak betak. Ade, lah kok sangune arak barang. AM kuwi AM. Lah, rada maju ki ndek ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarino. Ayo Kesane Pak. kowe kok kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku habis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sorengat? Sore diombe besok jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Esuk loro awan loro sore loro. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangkong. Nggih. Menika sarimbit kalih keng garwa. Oh, kalih sinten? Bu Kliti. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kutuk menika. Kok iki lho Bu Kliti kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kutuk aja ya Yo turunan nyambit. Iso kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua aku. Aku ngelek-elek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo, wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos tenan lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng Seneng yo seneng tapi sing realita wong kok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrenduk. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau samber bledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kangkung malah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang Ayo rodok ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada perene to? Yo, yo sing lanang Sayang. kasare, sing lanang Sayang. kasare kaya ngono kuwi, ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Wah, Mas. ora kaya iki yo, Ngene Nduk. iki malah garapane penak nek kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpeng lempeng. Wong ngene kaya berkat to. Sayang, kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo ridho. Masa wedok jenenge ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Eh, Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah, mati yo. Oh, lah. Blesi sing lanang ora tegel. Lah iya. Wis sing lanang ora tegel. Sayang, Kudune ngene, sayang. kudune ngene, kudune ngene. Alas, Hei, ngene. hei, jajal kamu kayak Ngene, ini. tak golek Kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Eh, jangan sayang toh. Apa? Hani. Hani. Hani, Hani, Hani. Ayah, ayah, ayah. Ayah. Oh iya. Ayah. Nah. Ayah ridho nggak kalau aku tidur? Oh, ridho tak kancani. Eh, cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok arep turu kudu ngancak. Aku Waduh. takut. Kudu ngancak. Iya. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho nggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Ah. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untumu pasangan. Ora tau sikatan iki kok. Yo, jajal banget sayang. Ing Sarina. Iya. Ing sarina. Kangen. Lan wengine Aku yen krungu suaramu niku Oh, sayang. Sampean kudu-kudu Piye, sayang? Kudu Kudu apa, sayang? Kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo, sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku wis mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Eh, kuwi ngono cara nyambut jeno training, training. Mosok training nganti 5 tahun, Lah, sayang. lah aku urung rasane, urung rasane. Urung temu-temu. Hani, Dalem. Aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? Pengen sesuatu yang harum. harum. Oh, deh, tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Ngene. Wah. Mesti larang Charlie. iki. Mangane bingung kok parfum kok Paris. Harum Iya, ora? Harum pol, larang iki mesti. Regane 100 Kasih ya, Hani. Paris. 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 Eh, KW. Pengen harum? Ah, aku tuh merasa bau badan gitu loh, sayang. Kuwi. Tangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Lah nyapa? Tak kandhake pacarku loh kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae, aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan Ah, maju. wis. Eh, Selingkuh. eh, tak Bojomu omongi. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Oh, wah, Yanto. Wah, modelnya digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Eh, sangeyo. Ora iso ngene wong bijine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar anu tak sama kamu lagi. Iya. Terus nduk. Ing Sarina. Ing Sarina. Wis. Wih wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih, kinggang. Hani? Datang Datan kinggang Sara ampun welas. Lamun. Lah iya tak lamun. Nyawang aku. Adabe nyidam sari. Eh, nyawang aku tak kon welas sithik lho. Oh iya. Lamun adoh caketing ati. Mas, aku ki dadi bojomu, aku tumbaske omah ngono lho, Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Tak gak tekoni pakai omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean. Gelem? Omah Dora, rumah jangkrik lho. Deles. Kalung, kalung, kalung. Kalung? Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gelem. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho, rabi ngengkak tapu iki. Tapi rasanya kaya wis, Kakang. Wah, Rasanya kaya wis mbok apa. ngono ki saur. Apa iya, Yayi? Apa iya, Yayi? Aku kok suyuk jijik. Kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso. Tete digundul. Iki ban nyeluk Kakang terus nyeluk biyung ban. Ya. Ya. Aduh, segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya saya. Yen cedak tansah ngulaan. Aku iki penyanyi rock. Aku iki. Sida. Oh. Asih tuhu. Maaf sayang, aku tuh lagi pilek, ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap, mangap, mangap. Apa ini? Mangap. Dilek, dilek, langsung ditelan, ditelan. Apa, Mas, kuwi? Paku payung. Kok jahat mentok. Ayo late koyo esbes. Ya. Hani, Hani, aku kedinginan. Aduh, matre. Kuwi ya. Iso. Nek kuwi mulai teruntal-teruntul ae. Bikinnya tak Kowe iki aja bae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja. Kene kene kene. Lah kan pengen dipeluk toh, kan aku kadang. Wis cukup tak sanding ini wae. Menele ra. Terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti. Waduh. Saya. Alah, alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwa wis sayang-sayang. Aku kedinginan. Kan api-api. Api-api. Pindo mimi. Ayo, Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Hayo. Ayo bareng. Nimas. Nimas anetepi wajib. Ya. Sida. Sida asih. Sida asih. Pra. Braya. Mas Kangko, Dalem. Bawane ngampil niki nanti lagunya Roman Ah? tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? Nino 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 no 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 ne. Asik. Ya, ini. Wah, iki Yuk. ya. Ya. Oh, teklek ketemu kalian to kuwi. Oke. Oh. Aku yang ngadep. Aku yang ngadep. Karo aku. Ya. Yo, Sama kamu. di Selaras Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek ketemu kalian kan? Janda baru, janda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Betul. Yo. Ya, yo coba kaya Mbak. Yuk. Tendang. Ya dah. Eh, Deg-degan gece. Tuh, Mas, dedet jengkleng no. Piye kok ora kompak iki piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan gece. Iya. Nah, ngene ngono. Ayo. Deg-degan dek dek. Yo, awas. Kono lho kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ning tak jengkeng asam urat to iki. Ora nek iki engko wis ora. Kowe iki yo madhep rene. Ayo, Dadi, ayo, Yo, sithik ning memuaskan lho. Ya, awas gua ki waduh. Yes. Iki yo gelem mencolot to ya. Jajal awakmu, Nduk. Iya. Awakmu. Ternyata kayak goyangmu kayak mau. Tratapan Mas. Mas. Mas, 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 Mas. Iso gadul gadul gadul. Iki goyangane kaya menthok ape nelek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. Kudune tratapan Mas, Mas kono ki dedet awakmu terus wek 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 ngono. Moh Ngene aku, ya? moh aku. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Loh, sing wedok ki bar tratapan Mas, Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek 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 wek. Wek wek terus kowe sing lanang. Wek. Wek. Wek, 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 terus akhirnya wek. Mudul terus kewer, kewer. Ngono. Aku berarti dari belakang. Nah, ngono. Wek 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 wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? Nelek timpal dhewe. Kok timpal. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo, ayo. Tratapan Mas. Mas. Ah, sepedane, Kang. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Ayo ndang. Akeh wong lho. Aku sing ngene-ngene iki lho. Ya tapi akeh wong lho nyaput to. Anu ning tebon-tebon dulu lho. Apa ning suku-sukutan ngono? Gundulmu gatel kabeh metu ya. Kene tak derekke, kene tak derekke. Ya, Aku yo. Kene tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Ah, iya sama-sama sama-sama. Wong ya. Piye to? Emang aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben wong ki bojoke seruntul-seruntul aja. Kok seruntal-seruntul kok iso. Mas, Salam. kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo panjenengan Bapak Haji Sugiran Amin amin amin. sing ngebel awake dhewe berdua. Siap, siap, siap. Nah. Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan, Mas. Saking panjenengan Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lakon Garajakan Banyuwangi. Lah niki. Ah, kudu diaturke niki. Ah. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun. Nah, Garajakan Banyuwangi. Amin amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini, di YouTube 3.500. Alhamdulillah. Pasang mata juga. Nggih, matur Yang ada di nuwun. TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. Betul. Ngaten. Dados matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Mlakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Ah, tadi iki pomo 5.000 punjul diklumpukne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu, saestu. Ya. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Nggih. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem Jampi Sayah panjenengan Ibu Fitri. Hajah Fitri. Nggih. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwik Irnawati. Ini Mbak, ini Mbak. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret lamaane mlentung. Surabaya geger. Ngungsi neng Madiun, Madiun Jakarta. Ayo rukun tetep merdeka. Panas-panas mlaku ora gawa payung, sandale diseret jamaane mengko Surabaya geger. Ngungsi neng Madiun, Madiun Jakarta. Yo. Janji rukun tetep merdeka. Nah. Spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu, saestu. Iki ana sinden namine Mbak Dwi. Memang Mbak Dwi. Sik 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 sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Dwi. Pancene Mbak Dwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon mburi piyayine merak ati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. I. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Wi. Wi, i, lah ya i cantik, cantik, Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jane duwe dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho, sing bisi iki lho. Halo mau bisi, tau cawi, tau cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak Iki lho, sing bisi Mbak Dwi lho, Mbak Dwi. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten. Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumluti sak bawane. Amin amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Mamyat mayan heman. Bu Dwi. ya. Saya mau live TikTok terus. Bu. Suarane kianeng pialam-bialangan. Ayo, wah, suarane kendhik lambian. Bang enak. Oh, enak lho. Ais. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, nggih, leres, leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwuk dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. Aku lek krungu suwi kudu moro ya. Lah iya. Nyerembahi. Oh, Wah, janger ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Inine simetris. Nah. Nah, Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguak mitik ngene lho. Aku lek tak buang ora iso omong empat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Nuswantara. Ah, tangane diangkat. Bek, ngomong lho. Lah Nuswantara. Lah eman yo. Ayo, Mas. Peh, peh. Sik Mas, apa? Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok iso mliliki kancane. Ngene lho. Lho, lho. Nah, nah. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya, iya. mlaku sik. Ayo Mas. Ayo. Weh lah kuwi ngono jajal. Tuh aduh. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Banyuwangi. Oh, sik. Urung kok ta. Wuh. Butuh kene bar kena pecel apa kowe? Lanang wetan segara. Yo. Engko tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu yang apik. Rampung bengok. Itu yang apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya. Besok. Angel ram iki kok iso. Yo. Baleno sing terakhir yo. Setan. Kenang wetan segara. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Nah, nah, Mlayu lho. Ndang langsung mencolot no. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang kelibyat libyat. Blambangan. Blambangan. Pelak yo. Lalu patu lampiangan banyuwangi lho Mas. Kowe enak Mas. Ayo. Mlaku banter. Oh, lah. Mas. Ya, hus. Ya, oh, mlaku, mlaku. Oh, anu lapangan lho Mas. Oh, lah. Iya, oh, Mas. Wis mlaku, oh, mlaku. Oh, oh, iya, lho. Lah, oh. Lah. Bukan melakukan melakukan dasmu. Loh, iki ki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho lho. Ngono. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Angel saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Sosasana kanthi Loh, terusno sik to. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok kok iso. Kesel. Aduh tak kon minggir. Minggir kono aku. Ah tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kon dadi klarap barang. Tanah India. Gumelaring. Gumeliaring. Gumeliaring. Taman Sari Nusantara. Kelambangan, kelambangan. Penggemar-penggemar berat saka Kediri pareng kumpul bengi iki, Mas Jo. Wis tak dawuh. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojo Gedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Bagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK, Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek niki. Tenan. Wis ora umum niki. Ah, Ya. juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Nggih, pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Nui, Nafisa, Birgita, Fani. Ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya. Grajagan Banyuwangi yuk dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Grajagan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani Longgong ning pasir pasiran sembur semburan reriduan Mas Tarno, Tania Jaya. ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan. Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir Grajagan bisik-bisik semayanan matri janji hore nyarang sir-siran ambi gendingan gending asli Banyuwangian. kasih. Mas Karno, salam untuk Mas Kluthuk. Nah. Gandeng tangan ning pinggiran, pinggir pasisir Grajagan. Bisik-bisik semayanan matri janji ora. Kang Sup, makasih. Kang Militri. Sirsiran hambi gendingan gending hasi banyu wangian. Sirsiran hambi gendingan gending hasi banyu wangian. Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Klitik Leres, leres, Mas Kangko. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwijo Laras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, Mayang. dua Mbak Wanda Amara. Nah, pokoke nek sinden DL urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang abdal kayak kirang abdal. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Tenan. Terutama sing ngenong. Lah ya. Tahane gak iso. Supon musik cur. Apa ini tanom yo ndek. Ayo, Mas Dono. Berpacu dalam Yo, melodi. musiknya Indonesia. Yo. Hey, oh, hey, oh. Ha, ha, ha. Samping Son Family biasa. Terima kasih. Nah, iki dua karakter yang berbeda, Mas Klitik Lodho. Nggih. Antara Mayang karo Wanda ki beda karaktere. Karakteripun. Golek mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Ah, Nek Wanda kan ya nembe niki. keri-keri iki. Nggih. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwijo Laras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Sampean pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwijo Laras ya. Insya Allah. Padha karo aku, nduk, aku Pripun? arep tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis kowe gawan kotak, Nduk. Wis. Ah, lah ya arep nyapa Ponorogo ya ora anu gitar ae. Kula nggih ngoten. Ah, dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, ini nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Heeh, wis SMP sampun manak pindho niku. Iya. Iya. Ketok cilik kok haus ngono. Kowe enak kok. Percaya ora? Wi. Beda karo Wanda, Wanda Wi. ki pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suta wae. Biasane sing meneng-meneng niki lho malah sing Yo. piye ning burine. Oh, ning mburi. Iya. Malah Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Lah. iki malah karakternya jinak-jinak Nah, merpati. ngono. Jadi cedeki ngadoh kan nek nggon peteng dekem ngene iki. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus dobel. Ya ora to, Pak. Nggih, nggih. Ora ya. Ndak, ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe iki siji paling nemen dhewe sinden Dwijo Laras ki Burini. Dadi Mosok ngeten iki ajeng. Burini iki mesti meneng ora nek sing ngambah. Mosok burine ajeng ken jenengan Iya. nyanyi bokong semok. Ning ya ora. bener lho, Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwijo Laras Oh, Burini. ki Wanda. Oh, Burini. Wanda iki wah. Kado tenang. Burini. Ora apa-apa, Nduk. Nah. Kanggo penyemangat, Sama kanggo nak. motivasi. Dalemmu ndi, Nduk? Ndak. Kula Ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Iya. Temu ndi? Oh, Biyen alah. Sindene alek to, sindene alek. sindene alek bae kuwi iso ngono. Tembangipun ngagem musik nggih, Sing Pak. aku musik no. Lah ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewa-klewa tok. Sing takoni sing perawan tok ngono ki yo ora ketang sithik dikanggokke. Aku tak tekoni piye wong awakmu kuwi wis kulino. Ya apa ngono kok. Tapi katipun Mas Doro, katipun cobi. Ngene, ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Tak nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspito, Pak. Puspito. Puspito Nolo. Ah ya, Puspito Nolo. Apa kuwi? Rale.